Sugeng pepanggihan malih kaliyan Subadi Prawoto. Ing kalodhangan menika badhe ngaturaken waosan buku basa Jawi Jagating Lelembut. Anggitanipun DRS Subagyo. Kanthi irah-irahan akibat yen tumindak ora bener. Kang arep dak aturake ing kalawarti Jaka Lodang iki kedadeyane taun 2000 ing wilayah Krompokan Kabupaten Kulon Progo. Kedadian iku dialami dening Surtanto jeneng Singlon, pemuda kang pakaryane nderes utawa njupuk legen saka wit klapa. Legen iku digawe dadi gula kang kasebut gula Jawa utawa gula merah. Dene carane njupuk legen iku manggar utawa kembang klapa diresiki calon kang arep dadi bluluk, banjur ditali poke, tengah lan pucuke. Ing wayah esuk diiris manggar kang wis ditali mau saka pucuke banjur metu legene, ditadhahi nganggo bumbung kang gagawe saka pring. Bumbung mau wis ana taline. Sabubare diiris manggar mau banjur dilebokake utawa diampelke ing jerone bumbung. Tali kang ana bumbung banjur ditalekake ing poke manggar. Sorene kang nderes banjur menek wit klapa njupuk bumbung kang wis isi legen. Manggar diiris maneh, metu legene, ditadhahi nganggo bumbung kang wis kasiapake saka ngisor. Penderes banjur mudhun nggawa legen kang wis ngebaki bumbung mau. Wayah esuk penderes Surtanto menek wit klapa maneh njupuk legen. Mangkono terus saben dina. Sakwit ora mung manggar siji kang kaderes, bisa loro manggar malah bisa luwih. Pagawean deres iku ora pegawean kang enteng, nanging pegawean kang abot. Yen wayah rendeng kudu njupuk legen dadi ya kudu menek. Kang dideres ora mung sak wit nanging bisa 10 wit utawa malah punjul. Senajan bledhek mangampar-ampar tatip pating kebyar, Surtanto kudu njupuk legen kang ana wit klapa. Yen ora ngati-ati bisa tiba jalaran wit klapa lunyu. Malah wis tau ana penderes tiba saka wit klapa nganti tekane pati. Erame wong kang sing weruh wong deres rumangsa mesakake lan mengkirik, nanging sing lakoni rumangsa biasa. Malem Minggu kancane Surtanto yaiku Suradi jeneng Singlon mara ing omahe Surtanto. Wong loro padha ngobrol ngalor ngidul. Suradi ngejak Surtanto ngebur goleki yen njeron lemah sing dibur iku ana emase, minyak utawa bakale lenga utawa batu bara. Suradi pancen wis suwe melu bose kang dadi pimpinane pengeburan. Asile dilaporake menawa ana batu bara, lenga utawa minyak utawa emas ing jerone bumi utawa tanah. Ing kono arep dibangun pabrik. Ngerti yen Suradi katon mompyor utawa sugih,
Mula Surtanto kepengin melu ngebur. Suradi takon marang Surtanto, "Apa kowe isih nderes, Sur?" Jawabe Surtanto, "Isih." Suradi banjur njelasake yen asile nderes menawa dibandingake karo asile aku ngebur dak kira luwih akeh asile aku ngebur. Surtanto banjur kepengin arep melu ngebur. "Apa isih butuh tenaga ngebur, Di?" Jawabe Surtanto, "Isih. Kurang wong loro yen kowe kepengin melu aku ayo." Surtanto mangsuli. "Oh, kepengin, Di." Suradi banjur nerangake yen minggu ngarep arep ngebur ing Kalimantan. Kandhane Suradi, "Yen arep melu minggu ngarep dina Senin, ayo bebarengan mangkat." Jawabe Surtanto, "Oke." Bareng wis suwe anggone padha ngobrol, Suradi banjur pamit mulih. Dina Senin kang wis katemtokake, Surtanto mara ing omahe Suradi. Bareng wis siap, wong loro banjur numpak bis tumuju Surabaya. Banjur wis tekan Surabaya, banjur numpak kapal tumuju ing Kalimantan. Bareng wis tekan Banjarmasin, isih nerusake lakune tekan Kalimantan Tengah. Banjur tumuju ing panggonane Suradi anggone nyambut gawe. Ing kono wis kasedhiake omah utawa mes kang kanggo manggon para karyawan ngebur. Dene panggonane papan sing dibur adohe isih ana kurang luwih 5 kilometer saka papan iku. Suradi banjur ngaturake marang bose yen kancane Suradi yaiku Surtanto arep melu nyambut gawe ing kene utawa ngebur. Bose banjur nemoni Surtanto njelasake carane nyambut gawe utawa ngebur. Yen nemoni kesulitan njaluk tutur marang Suradi, dadi jelas yen Surtanto ditampa nyambut gawe ing kono. Esuke Surtanto dijak nyambut gawe bebarengan karo Suradi lan kanca-kancane. Bareng wis tekan papane nyambut gawe, kabeh banjur nyambut gawe. Dene Surtanto isih didampingi Suradi jalaran dheweke lagi anyaran. Bareng wis sesasi anggone nyambut gawe, Surtanto wis pinter anggone ngebur. Asile utawa bayare sesasi bisa oleh 2 yuta rupiah. Manggon wis ditanggung kantore. Surtanto wis rumangsa seneng nyambut gawe ngebur iku jalaran luwih enteng yen dibandingke karo nderes. Bareng wis nyambut gawe 6 sasi, Surtanto oleh tepungan prawan Dayak jenenge Tamara. Saben wis rampung nyambut gawe, Surtanto mesti dolan ing omahe Tamara nganti wengi. Katone Tamara seneng duwe tepungan Surtanto iku. Suwe-suwe Surtanto nyebut Tamara iku pacare. Wong tuane Tamara iya nyetujoni yen Tamara pacaran karo Surtanto. Yen anggone nyambut gawe prei, Tamara lan Surtanto mesti padha dolan ing kutha. Surtanto bisa nglumpukake dhuwit puluhan yuta. Bayare ora kelong kanggo mangan lan nggo mbayar kos-kosan.
paling-paling mung kanggo sangudulan karo Tamara. Kanca kancane Surtanto klebu Sunardi menehi nasihat utawa saran marang Surtanto yen pacaran karo wong Kalimantan iku kudu ngati-ati, aja nglanggar kasusilan. Menawa nganti nglanggar kasusilan biasane nemu kacilakan. Surtanto katone ya nampa pitutur iku. Sesambungane Surtanto lan Tamara sangsaya suwe sangsaya raket. Anggone nyambut gawe ngebur katone saya teledor kerep diseneni dening mandore. Pegawean ngebur ing Kalimantan meh rampung. Manut critane mandore lebar saka Kalimantan arep pindah ning Sumatera. Lan mengko sadurunge pindah karyawane diweni istirahat utawa ngaso sesasi. Menawa isih padha melu ndaftarake maneh. Rikala semono Surtanto isih mikir arep melu apa ora. Kejaba iku hubungane karo Tamara wis kebablasen. Wong tuane Tamara wis nyetujoni hubungane Tamara karo Surtanto. Nanging pikirane Surtanto malik grimbyang. Dheweke arep ngindani Tamara. Kanthi sesideman dheweke mulih ing krompokan bareng karo Suradi. Ing krompokan sejatine Surtanto wis duwe pacar jenenge Siti Nurbaidah. Mestine Siti Nurbaidah uga ngenteni dheweke dilamar Surtanto. Seminggu 2 minggu ora ana kedadean apa-apa. Nanging bareng ngancik sesasi Surtanto lara adem panas. Kejaba lara adem panas sirahe krasa dikamplengi nganti ora tahan. Mula dheweke nangis njerit-njerit. Wong tuane bingung. Mula banjur digawa menyang rumah sakit. Opname 10 dina. Adem panase wis suda, nanging sirahe isih krasa mumet. Bareng tekan ngomah, adem panase wiwit ndodro maneh. Sing paling gegirisi, penis utawa alat kelamine ilang lan mripate ora kena nggondeleng utawa lamur. Mula wong tuane banjur golek paranormal kongkonan Wiji jeneng Singlon. Wiji banjur mangkat golek paranormal ing Banten kang wis kenal karo paranormal utawa dukun mau. Dukun mau jenenge Kiai Sabar Langit. Wong tuane Surtanto banjur masrahake Surtanto marang dukun mau supaya ditambani. Kiai Sabar Langit banjur mlebu kamare Surtanto lan nerawang ragane. Surtanto suwene seprapat jam. Bareng wis rampung anggone nerawang banjur nyuwara lirih. Abot pancen abot. Abot pancen abot. Dheweke njelasake marang bapakne Surtanto. Pak, aku bisa nambani adem panase lan mumete Surtanto. Nanging muliye penise lan mripat kang lamur ora bisa. Mula putrane kudu njaluk pangapura karo wong sing digawe lara atine. Bapakne Surtanto kaget. Sapa wong sing digawe lara atine? Nanging Kiai Sabar Langit iya ora ngerti sapa sing digawe lara atine dening Surtanto. Tengah wengi Kiai Sabar Langit nambani. Surtanto sinambi ngucapake mantra. Kiai Sabar Langit tangan kiwa nyekel sirahe.
Surtanto. Tangan tengen ngangkat keris Sabto Aji. Dheweke banjur nyuwara sora. "Hei, sira ganggu Surtanto. Enggal metuwa." Bedengus metu Buta Bajang kang nutuki sirahe Surtanto. Kyai Sabar Langit nggetak lan ngacungake kerise. Buta Bajang kang nutuki sirahe Surtanto banjur ngebras. "Yo, aku dak mulih. Yo, aku dak mulih ing Borneo." Surtanto ngeblak banjur tangi lan celatu. "Mumetku lan adem panasku wis mari." Kyai Sabar Langit banjur njelasake marang bapakne Surtanto. "Sing ganggu Surtanto wis lunga, larane Surtanto wis mari. Nanging mripat kang lamur lan penise Surtanto kang ilang, aku ora bisa nambani utawa mbalikake. Surtanto kudu njaluk pangapura karo wong sing digawe lara atine." Bapakne Surtanto banjur ndangu Surtanto. "Sur, rikala kowe ing Kalimantan, apa wis tau gawe lara atine wong Kalimantan?" Nganti suwe Surtanto mikir, banjur mangsuli. "Sampun nate, Pak. Keluargane Tamara." Bapakne Surtanto kaget. "Kowe kudu njaluk pangapura marang keluargane Tamara, Sur." Bapakne Surtanto njelasake yen Kyai Sabar Langit ora bisa nambani mripate Surtanto lan penise Surtanto kang ilang. Seminggu sapungkure Kyai Sabar Langit nambani Surtanto, bapakne lan Surtanto mangkat menyang Kalimantan. Bareng wis tekan omahe Tamara, bapakne Surtanto njaluk pangapura marang bapakne Tamara lan njaluk Surtanto pulih kaya wingi-wingi meneh. Bapakne Tamara nyaguhi nanging ana syarate, yaiku Surtanto kudu ngijabi Tamara. Jalaran Tamara wis ngandhut utawa meteng. Wektu iku Surtanto rada bingung sebab ing kerompakan dheweke wis duwe pacar. Nanging dheweke sedih merga lamur lan penise ilang. Surtanto banjur nyaguhi. Esuke bapakne Tamara ngundang sesepuh ing kampung kono. Banjur bengine dianakake upacara penyembuhan Surtanto. Surtanto turun mlumah. Tangane sesepuh diangkat ing ndhure Surtanto. Banjur ngucapake mantra. Banjur dipungkasi swara kang sora. "He polong, omba omba omba." Maksude, "He memedi polong, metuwa." Saka ragane Surtanto, metu memedi polong kaya manungsa cebol, untune ana siunge, rambute ngrembyak tekan dada. Katon planangane utawa penise Surtanto cumantel ing tembok. Penis iku banjur cumlorot tumuju ing ragane Surtanto lan mapan ing ragane Surtanto pulih mbiyen maneh. Ana cahya kuning cumlorot ing raine Surtanto banjur biar. Mripate Surtanto kang blawur banjur pulih kaya wingi nguni. Surtanto wis waras. Manut syarate Surtanto kudu nikahi Tamara. Seminggu maneh upacara pernikahan dileksanake. Plong rasane Surtanto.
wis waras lan plong rasane bapakne Tamara, jalaran Tamara kang lagi ngandhut utawa hamil ana sing tanggung jawab. Bar upacara pernikahan bapakne Surtanto pamit mulih ing Jawa utawa krompakan. Nanging Surtanto isih ing omahe Tamara. Kedadian kang dialami Surtanto iku minangka pembelajaran yen nyambut gawe ing liya daerah aja tumindak kang ora becik. Karipta dening DRS Subagyo. Cariyos menika kapetik saking kalawarti basa Jawa Jaka Lodang. Nomor 3 tanggal 2 Juni 2026 ing Ngayogyakarta. Matur nuwun awit kawigatosanipun saged pepanggihan malih wonten ing cariyos-cariyos sanesipun. Matur nuwun. Matur nuwun. Nuwun.